Mek, assalamualaikum sek Mek. Ini jajannya banyak nggak kon mangan nih? Enggak. Oh, ya wis tak menengan. Koprak. Ya apa jenenge? Dilindungi orang kok seneni. Ora malah demen apa wong digoleki ngene mangani pitik kok. Dadise mergo awakmu nek omah ora enek makan dadise. Tibana nang ndi? Nek omah. Piye to cah iki? Beh, kok ya wis digoreng nih sakmene kian ramusan. Mbak, kula kados iki ya, Mbak. Ya Allah, Mek, iki jan ra duwe mesakne karo wong tuwek. Ora sik to tak. Walah iki Rono. Ya aku njupuk Mega guys. Soalnya Mega balik boro. Ini serem. Mek iki ngising nek kene ngono nggono aman ra? Oh iya, iki marang salam Mek. Assalamualaikum sek wae. Mek, assalamualaikum sek Mek. Assalamualaikum sek. Masih bersama dengan Nawang Wulan Jana. dan Mbak Mega. Kok bawang toh kira iki? Ora to. Iki apa anake anu? Kono kuwi. Sinten? Sapa ki? Resmi ya? Nggih. Sing jenenge Cobi sinten? aku wis ra kelingan iki. Sinten cobi, ya? Kelingan. Ya kan aku dolan ning kene, engko balik disangoni. Keling aku sana. Nawang kula Oh sing anu kae. kalih Bik Bini. Nggih. Jenengan asmane Kedho. Kedo. Lah sing pas rono nggawa jeruke lho. Pundi to? Alamudi. Jeruk Bali ne boto mbiyen ora ora. Ya Allah. Bodo denane koyoke sampean menepan. Iki menep Heeh. nang Blitar aku. Ngene iki ya Mbak lek nganu cetukane wis lali. Ro aku meneng omah ngono lho. Nganu Mek, iki dene Mbak Yul. Gitu letak. Itu letane Mbak Yul. Iki pancen jajane enggak ditawakne kon mangan kok, Guys. Iki banget aja bapake. Ene, kene jajane pancen enggak kon mangan nih. Enggak. Oh, ya wis tak menengan. Oh, nggih. Kanton apa? Kanton iki. Nggih. Regane niku wae mboten kula jak. Tenggri, ini sekolah. Liane napa niki? Lha mengke timbel kula. Lek maem niki. Liane mboten gadah napa. Iki. Iki wis. Mungkin aku lho nyapu. Ayo. Belum menekan kabel ya. Nggih. Iya jangan. Oh. Sing buka mae apa Agus kae liwat bisa kemudian itu. Ana kabel iki ngono. Mboten ngertos. Ini ngene terus. Nggih. Biasane teng Baon. Ya ini iki. Nggih. Ora wong. Lek Masno nggih nganu, nandur. Masno nandur. Nggih. Apa ya? Mek Masno. Duka Lombok nggih. kali. Lombok menawi. Mboten nate ngertos sak nandure napa. Kok kali ini banter ya? Padahal kan raut dan toh. Udan ada ini. Kita gunung kan enggak? Hah. Kok ini? Apa kok ora berani kan ini? Iya, berani. Enggak ada. Makanya saya uang ke sangguan. Iki apa iki?
Kuwi Iya, Ya, iya. rumah-rumahnya sama jenenge. Hah? Pas betul biyen aku ngono nek kabeh sapa wae. Aku ora jenenge lali aku terus terang. Mbak Intan. Nah, entah. Pun ngulang niki wau. Hmm. Dan Mbak Indra pun lekas kerja ket bodo kepiro ya? Kamis Nggih, terus apa nih? Terus lali. Nggih niku. Iki. Iki. Mega. Teman tuh. Aku ada tuh usianya ada 20 tahun. Itu itu. Kalau itu mungkin dengan mulai terus aku buka terus. Masak apa ya? Orang ada kawan kafe yang balik. Jadi sana tidak ada ini. Dia lab nih yang, Apa? apa dia lab nih yang, Mboten. iya. Ya balik jam berapa mami? Aku jam 11 teko omah. Temu keren aku marane aku Mbak. Lah ini apa? Ning Jombang. Cedek ya? Karo rumahmu? Sapa sing ngomong? Ku ning Godo to? Nggodho ki apa? Jombang to? Kok nggodho? Jadi kacamatane Godo. Ki cedek. Kuwi kok kene teko Lah awakmu mbek aku wis tuku tiket ya? yo wis. Ya ora jelas kuwi. Lah aku ora ngerti kok. Istilahnya dikit Ning ya. Jombang. Ngeteris karset koncoku. Lah yo ora kok lumpuh kok diberi kursi gitu. Lah emang ngono, enggak lumpuh sih met boyoke nganu. Kecepet, sarap kecepet. Wis lekas iso mlaku. Emang kon tuku korset to? Korsete korset enek dhewe ortopedi ngono kuwi lho. Pak Lan, di korseti yo mari. Malah kenting kuwi nggo. Apa sih iso mlaku Pak Lan? Gung. Gak, Nggih. apa lek mau mau Lah niki apa omah-omah orang boleh gator ono. Suwi apa ora? Asik. Mboten ngono dadine donga. Ya iya. Wing band. Tenang. Ini dibawa. Tahun ngarep. Insyaallah. Janda berapa tahun? 9 ya. Mencari yang jodoh, mencari yang tepat. Kira mulai Bang. Napa? Sampai Pasul. Dewasa mendhet niku mendhet meja. Mak pin teng guri kok mak pin. Nggih wonten. Sumpah kirike kuwenyeh. Kirikmu baong lho. Nak. Ini kayak luwe deh. Mek. Diceluk iki lho. Karo nduke. Sek Mega sek salin. Kok sek Mega sek salin, Ger. Wow, saing-saingan. Mek kirikmu kok bawang to? Bawang ya ngono. Dikene sapa sing ngene lek bengi? Aku tok. Sapa iku?
Jeneng yang ini. Arepe nyapa? Ngingan teng pundi ajenge awen niku, Mas? Nggih. Cobi kula ningali lek awen. Segone aja ngono kuwi gilani. Sisihno segone. Parah kok. Delok lek awen, Mas. Lha iki lanang wedok apa lanang-lanang tok? Arep gladak. Arep angon deh. Golek apa? Pantes lho tapi sampean nek angon ngono kuwi. Iya, Pak. Golek biawak. Biawak apa oleh biawak dipangan? Oh dipangan kirek to. Jam-jam 4 Anjing budale. nek makame bapak. Andur. Mandur apa? Ngene lho, Lah terus pite? suket. Sukete kok ndi? Cece. Yang kowe karo golek. Kacuke cuwilik ya mek kirek ya. Kuwi lho terus kiwir-kiwir lho. Pentel. Lha iki wedok lanang-lanang ya apa wedok-wedok? Delok mek aku videonen karo kirek apa? Gendek. Aku melu buka angon kirek ae. Kirek apa jenenge? Biawak. Biawak. Melu ye. Ning endi? Nek alas. Alase ngendi? Ya tek kono. Dut. Aku melu golek. Aku melu. Ya, ya. Kowe numpak apa? Kowe mlaku aku numpak motor ya. Aku salene sik tapi dhewe aku mek. Kowe madang sik ra. Entenono sik ngono. Entekno sik. Tek kono nek. Nek mboke Mas Supri. Lah kok aduh. Aduh man. Nek kono nek apane? Iya, Pak. Nek beritane Mbah Tri lho akeh jarene. Biawake dilindungi enggak toh? Ora kae. Biawak ya apa to jenenge? Garangan. Ning kowe ndi iki lho. Lek garangan. Iya kuwi lho. Lek garangan apa uduk? Duk. Lah iya jenenge biawak apa? Biawak. Kok biawak apa? Dilindungi apa ora ya? Gila nih kopra. Biawak apa jenenge? Kowe dilindungi ora? Engko seneni. Ora malah demen apa wong digoleki ini mangani pitik kok. Jongko saya ngomong biawak dilaki no. Oh iya. Kayak istri baru. Terus apa kali? Kan. Lho kowe budal saiki ya? Oh bareng. Lah aku tak salen, aku ora gawe apa-apa. Oh, kok Mangan kuwi. mau Mangan iki ya? stres sih. Nah, makan kan. Berarti nyetan sik. Aduh nyetan sik berarti. Mangan terus nyetan. Aku enggak mangan aku enggak. Nyawa? Oh diet e? Kayak rada parah kamu. Mangan apa? Anu Pak. Oh, Pak aku masak endok enak. Ngapusi Mbok Pin lho. Nyapa? Njajal ngapusi apa karo Mbok Pin? Oh renek ki. Alas diling-iling sik. Lho, kan takon nganu, takon kayak sampean. Sing duit Kok duit ta? lho. Diling-iling sik ngapusi apa? Arep mbok tren endi wong iki? Oh, gini adike, gini si seriusi. Ya, Kita dilalokne piye? Omong aku lali lho Mbok Pin ngono. aku yo ora rono, mbok pin ngono ae lho. Oh yo wis. Nek nane ki mek COD. Engko sore Mbok Pin ngono. Engko mesu lho. Bar kok makame bapakku yo. Tak lili emang. Ya. Yo kelak-kelakne ora, Mbak. Lek karo awakmu kok koyoke ora to? Lah pas nane kae lho. Ora sing kowe terus tak tinggal kae lho. Enggak, ngene ra. ini enggak bahas, tapi wediku engko lek pas awakmu teko dibahas. Apa sih aku? Iya, Pak. Ibu kok asam lambungnya kumat ae lah kerja. Yo, asam lambung. Heeh. Terus lek kumat anu lho nek di ono kae lho sapa sing nulungi. Sing dose wi. Tapi bener bose. Heeh. Beh Jendra piye nek pas sore? Ya tapi piye terus dari dia tak takoki wis rada wis maafi tapi sik urung Kan anu, suwesek ngono to. Enak ta? budal aku mau tinggal. Lah iya lebih kan nanti. Lah nggih. Katan kula. Budal aku mau tinggal. Ora enek mau. Nganu, omongnya Rene.
udah dhisik mergo awakmu nek omah ora enek makan udah dhisik. Tibane nang ndi? Nek omah. Piye to cah iki? Ya wis, ya aku nang ngene Mbok Elian. Sewira ngono, lha kira. Sewira. Kirike lho wis renek. Ya, Kira wis renek. Tibane nang ndi? nek omah. Nyapa? Mbok sing endi aku ya ora roh. Ngapusi engko. Mbok Elian iki. Iki rumahe Mbak Elion. Iki arepe, heh? Nek naren rene ngentekne Apa? apa jenenge? Tahu goreng. Nek jeng rokok ya. Oh, rokok ora nggawa. Nyapa, Mek? Tahu goreng kok enek ya. Kok iso pangambek tekokne tahu goreng? Bodoh. Nene aku ora entek nek kene ngentekne Tahu goreng? Nggih, matur suwun. Tahu mboten goreng tahu, Mbah. Kok keplau? Kok iso tekok tahu goreng? Tahu goreng. Nggih. Lah nggih. Telu toh. Bagi hasil, martelu ki piye, Mas? Pomone anu kan telu, pomone. Aku sebelahmu, Mek. Kita makan jajan. Panen kan yo kuwi. Mukbang. Lek iki pengene tak sewakne bendang entuk duit terus dingge nyor utange bapak ngono, Mas. Lah iya. Nyambet gawe apa ya, Mas ya? Ya pamane martelu ki piye to, Mas? Matelu ki pomone bagian siji juga anu kelon, terus si roh panen kok ae. Woe ro panen. Wo, berarti pamane oleh 3 juta atau Mega oleh 1 juta? Heeh, to kan mertelu. Sing siji tenagane sampean, terus mari ngono biayane sampean, Mega ro resik tok entuk 1000. Lah wis sermu piye? Lah iya. Matelu. Lah lek pamane disewakne wis njaluk sewan pira? Kae jane pamane di apa? Langsung aku lah ngerti ta, aku ndelok endane sapa to ngomong, "Wis sewakne no." Aku ndelok. Wah, kadung kakek enggak. Mas, jane lek pamane diopeni wi apa bathi. Wah to. Wah, Panen kan? Kayak apik tapi rusak kaset. Walah, Anu kita kan sedot kuwi kabeh. mergo ngono. Nah. Ngono lho. Tapi lek randan diatasi man-man ya. Ya kakek. Duwe tok. Kandel gitu ngomong nah. Itu mati sensor. Lah piye sih? Terus mari tuwek karo ndok ngono kuwi. Lah iya. Aku ya gak eroh, Mbak. Bingung. Mbok apa diketoki didol? Yuh. Cek ruame kok. Cek apa jenenge? Lho piye? Didol lho sak wit mek 15.000. Apa nih? 15.000 apa 10.000 ngono. Apa nih? Kayak diketoki, Mas ya. Ya Wit blimbing. Heeh. Rugi ya, Mas. rugi. Itu wis gede lawas. Wit tahunan ya Mas jam lek tuku ya. Ora mek tahunan maneh, puluhan. Bekas. Mosok. Mbiyen sarune mbiyen pira? Enggak 1000 paling ya, Mas. Penek saru. Iki kan bolongan iki ya. Oh, borongan? Cuman dia cek bolongan kertas pidak jadi. Hah, sakmu nambene sida juta? Cuman dia kan orang ono. Tapi swidak mbiyen ki ya akeh ya. Ya oke saiki. Saiki ya sik akeh. tahun. Kuwi pokok aku di SD lho tuh. Mosok. Tidak kalau kayak Wah, seorang bapakmu zaman semono ndek dhuwit sakmono. Ya jaman. Kene SD bapakku ndek utang ratusan juta no lho. Ya iya kan usaha ayam kae, tapi kan yo tuntas toh. Tuntas. Iya. Nutuli ngan dompet. Pengusaha iki serena-rena ya, Mas. Wis coba panggah nglirik panganan nek menawa wong iki. Aku lho ndek niki ngentekne tahu nek kene ndek iki mah kok Kuwi rene tahune. nganu Mbok Elian tawakmu balik tapi yo nek nggo orang telung gorengan tek resik. Entek. Entekne sak enek. Apa ya wong dhewe. Ini lebih lah kene wonge. Mboke karo sapa ta, Mas? Dhewe. Emple? Heeh. Ndek bengi nek ndi? Nyetan awar putune kan dhewe. Gene nganu. Iya teh. Oh, orang dhewe Mbak ya. Heeh. Terus kene sing ngene lek bengi? Rene. Beh, Lebih kosong. eman-eman no. Bengi rene diaturani kawan tok. Awan tak dibuka. Terutama lo, piye to semayanan lo guys padahal aduh ditinggal yo. Ini kali ngono ya. Heeh.
Ini rujukan tuh ya. Heeh. Oke, Mah. Apa tuh? Nyambe. Apa itu? Ya, Pak ya. Biawak. Ibaratnya ikut kono paling biasanya beli yang ini. Mbak pokoknya saya nggak dilindungi apa toh? Biawak apa nyampe nggak ngerti. Ya, Pak. Wih dilindungi ra to, Mas? Urang, Jawa ora. Wong semayanan lho ya mau lawange dilep kabeh kok. Nggono nendi, Dek? Enggak. Mbak telepon meneh piye? Jangan tak enten lho, Mbak. Enten-entenan kok. Mas anak meninggal? SMP itu orang. Teko kene krungu? Lebih jadi nyebrang kuwi mulane ya mulane kene iki kira kan cepet to. Lian sekolah nanti toh? Dhisik lho zaman rong Wah, tapi nggak gelem. Beh, kok ya wis digoreng nih sakmene kian ramusa. Niki dibumboni asine. Nah. Kira kurang lombok iki yo. Ya golek Mbak. Petes nggak enak ya, Mas? Nanti? Kan Mas. Iki kok yero sing di omah lho gula. Sing di omah ora ngerti lek enek lombok ya. Gembel. Oh, mbok sapa ra? Aku. Penting mbok ra. Sing ngerti. Tapi ketoke kene nek anak-anak itu. Mbak, kula kados iki Mbak. Ya Allah, Mek, iki jan ra duwe mesakne karo wong tuwek. Ah, tapi Wis ngongkon. tapi ada. Ya Allah. Wis dulu kuwi. Masa kurang semono, Mek? Enggak. Lah yang kolek kurang tak golek dhewe. Wis kuwi ya diumbas sik. Untuk wakeh lho. Sak ki lombok sakniki wis nggih regine. Mbak kowe tak turun. Wah. Iya. Jambu, Mek, anjay.